Roh wong ayu. Heeh. Loh kok melok-melok? Jejere dalange. Alah. Mbak Lara. Sampun iki? Sampun Mas Gading. Sampun, nggih. Mau terus minangkani pamundhute. Pamundutan. Nggih, Mas Rezali wau. Mas Rezali. Nggih. Yang ninggal kados ingkang imbang ngono niku wau. Sing anu apa? Caping gunung. Gunung. Nggih. Oh nggih. Nggih, caping gunung mungkin bawa merono. Oh nggih. Merono ki nek di merono. Nyandi. Ke kanan, ke Oh. kiri. Yo anu barat laut. Ngaler. Oh, mereka ngaler nggih. Ngaler. Ngaler Mas Gading. Ngaler. Nggih. Nggih. Bawa caping gunung ini. Ini Nggih. boleh ditemenin sama Mbak Anting enggak? Oh, nggih mboten napa-napa. Boleh. Niki nggih masuk melih niki. Nyuwun. Oh, urut. Oh, berarti satu-satu gitu bawanya. Oh iya. Nggih, niki tesih ketambahan 3. Angenteni. Dalam angen teni. Nggih, saking Ibu Suharmi Aza Depok, Jawa Barat. Oh nggih. Terus enten ingkang nyuwun muga nyawiji saking Mas Danar Mas Danar. Mandiri Sleman. Terus yen ning Tawang kang nyuwun Pak Tri Mediun. Oh. Oh nggih, borongan nggih niku. Borongan. Saking sinten riyen niki bawane kula riyen. Saking nggih Nggih. mriku terus mriko. Oh nggih. Terus ngubeng. Nyandi, piyangkane barang ki ya bawa berarti. Kudune ngono. Monggo sesi parian kabeh kudu parian. Oh nggih. Saben bengi nyawa Terus sinten? Ayo, niki Mbak Laras niki. Mbak Laras, monggo Iya. Mbak Laras. Yen memaca mengkara janar kuning. Apik to nek. Apik. Nek kene meng Mbak Laras, kene iki mak dedet ndang tung bres. Jeleng. Iya. Piye Mas? Oh wedi lek panggungnya ya Mbak ya. Ora, oh aja dijenggleng aja Aja dijenggleng. teman-teman berarti ya. Ayo Mbak Mega. Kembang wai petan gunung Jan alus seram to kamu ini. Ya kamu. Kita tuh sepantaran loh Mas Gading. Aku sama Mbak Mega sepantaran ya. Kelas 2 Iya. SMA. Ya, Jan. Lucu. Piye Mas? Mbak Anting. Maestronya. Caping gunung. Kalau Yo, thank you. disemangati kan lo. Yo, Ayo thank you. disemangati kan lo Mas. Yo thank you. Diam. Pacitan
Sajake do seneng nek alon-alon kanca-kancaku iki. Alon-alon nek karo Mbak Enting ya, Mbak. Niki nggih, dalu niki nggih. Mas Hening uga rawuh. Sinten? Mas Hening. Mas Hening. Nggih. Oh, nggih. Nah, niki rak Pripun, Mas? Piye to kok men nduding ngene tok iki piye? ah, niki. Nah, niki digelar-gelar niki. Oh, nggih. Kagunganipun Mas Hening. Oh, nggih, sugeng Nggih. rawuh Mas Hening kalian Mas Nggih. sinten wau? Mas Hening. Ah, karo Mas Baron. Ora krungu lho Mas mau, Mas. Nggih. Mbak Risa. Lali lakokan yo. Ayo sa sapa ki mau? Lagi jagongan. Heeh. Jagongan karo sapa? Kok ya? Sandingku to. Aku ki deg-degan iki lho panggung iki. Disambi jagongan ki ora apa-apa men, mencarikan suasana. Men iso luwih los ngono lho ya. Sekali. Saudutan sik ah. Wes gak sedot. Lah. Panas. Ngeyup. Udan. Ah, wayahe. Wayahe mikir. Kok sinden-sinden sik. Terus memburi, tak pilih sing nang mburi tak pilih. Wis. Saking parian saking Mbak Linang Rien. Mbak sinten? Jenengan Rien. No, Mbak Ika dulu. Saya kan masih muda, Mas. Yang tua dulu lebih baik kayaknya. Dah ben kono ki aku kentekan bahan. Dalam? Ben kono kentekan bahan. Oh, ngono. Sopo sik iki? Sopo sik iki? Oh, Mas dalangnya dulu. Lho kok aku toto. Hah? Apa? Manut Mas Dalang. Oh. Nggih. Wah, saking Mbak Laras mawon. Madhep aku karo ngedoke mik ojo aku. Ah ngono kowe. Ayo isin di malah diomongke Iya. ya. Aku keri-kerian wae, Mas. Ker- Keren-keren. Heeh. Masalah kesel sik. Ora. Mboten nggih Pak Bu nggih, kula keren mawon. Siapa dulu? Oh nggih. Mbak Laras yen monggo. Aku wedi Iki ngopo? panggungnya arep ambruk iki. Mugi sedaya warga bulu mriki tansah diberkahi Gusti. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Mega. Ya Mbak Mega Menyang Solo menyang Solo. tuku tampah. Lah tuku tampah tekan Solo. Mugi-mugi Mas Gadeng lan Mbak Lintang Kairo. Heeh. Nyapa iki? Fansipun saya kathah. Amin. Allahumma amin. Monggo Mbak Enting. Yo. Utututu. Hah? Apa? Apa iki? Ngudang apa piye? Utututu. Utututu. Atitititi. Ora nek kata-kata ben. Sedaya warga masyarakat Mbulu. Urung mrikine. Kok keri kok ini. Tansah pinaringan lancar rezeki. Amin. Amin. Ruasaku kok ono dak-dok saka ngisor panggung ki apa to ki? Monggo Mbak Orisa. Saniki Mbak Orisa. Tangi turu. Tangi turu. Ayo turu.
Terus tuku telo. Oh. Mugi sedaya warga Bulu sukses sedaya. Amin. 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 Yo, saiki ganti Mbak Iu, yo Mbak Iu yuk. Tak sembarangan aku nek kene tuwa lho iki lho. Lah dalan. Gantine bupras aku nek pinggir dhewe. Kejule. Apa? Karing glundungke kowe kok malah. Wong karing glundungke. Lah yo iki aku nggo tumbal ning pinggir padake. Menyane disumet. Apa? Menyane disumet. Sangu. Parian iki. Nggih. Mboten koprol, Mbak. Sanding kuloro untu. Sing kirong ya lara untu. Masa? Ning wis mari ketoke. Wis mari. Syukur nek wis mari. Gawe larane apa piye? Ya wis, ya ora. Abuh pipine. Abuh pipine. Mugi sedaya warga Mulu makmur wargane. Amin. Allahumma amin. Monggo, Mbak. Dek lintang saiki. Parian. Gawa alu ning pinggir sumur, mugi warga Bulu Makmur. panjang Umur. umur. Ya amin. Sapa kuwi mau ibu-ibu sing amine mbuh kok bianter dhewe kuwi mau, Bu? Sinten? Hah? Adik-adik, oh iya semangat ya. Gak kelihatan berarti ada yang di lantai 2, Mas. Halo. Ngelanto, jana. Sudah, Nggih. Mas. Wiyagane, sakne iki wiyagane. Nggih, lopi piye? Sapa Mas iki? Sinten? Kira-kira. Sik meking kae sing meking. Nah, wis cepak-cepak. Yo, berarti wis mau ngono. ya. Mas Kunto kowe. Siap-siap. Halo. Yo, Cek. cek. Oh. Kurang banter para Mas? Ora aja banter-banter. Kurang? Mboten. Oh, boten. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Balenono Mas, ora krungu Mas. Halo. Halo. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Ah. Mugi warga Bulu tansah bagya mulya. Ya. Sini piye to? Apa-apa. Oh salah. Baleni. Baleni. Baleni meneh. Amine kurang banter kuwi mau ya kurang banter Ya. lho, Mas. Mireng napa mboten Bapak Ibu? Nggih, Mboten. pas dina Minggu ning kutha Solo. Mugi warga Bulu tansah bahagia. Bahagia mulya. Mulya. Wah, jana dongane ora tenanan iki piye? Amin. Allahumma amin. Mas siapa namanya Mas? Jenengan Mas? Tadi. Kunto. Oh, tak kira Minto. Nggih. Punto. Oh, Mas Punto. Siapa lagi? Saiki Mas, jadi? sing ngiter. Ayo, ndi iki sing nyetir iki? Oke. Sing ngiter. Ayo, Mas. Cek sik. Suaranya kayak kodok nih pinggir kali piye kuwi? Dicek lagi Mas. Dicek neh, cek meneh. Nih. Sing kuwi. Sing anu mic sitter kuwi. Apik sing kuwi mau Mas sing
Nah, kuwi lagi. Cek. Nah, sip. Yo. Ayo, apa? Mangan bolu. Mangan bolu, heeh. Karo mangan tempe. Heeh. Ora enak no. Iya, lek dicampur ya. Kok sing rada masuk akal sithik to, Sit, wingi Sit. Wo, mangan siter ngono ya kena kok. Mugi warga dusun Bulu sehat-sehat wargane. Ya, amin. Amin. Sing enong saiki sing enong. Sing kena. Karo ngadeg mikir ning dhuwur to kuwi. Lah, ben kaya konser. Yo berdiri no, Mas. Mas Reza. Nah, kuwi. Ora tekan mike. Cek sik. Lah malah dicopot. Oh. Wong piye to iki? Dibenakne sik, Mas. Benake, disrepke. Nggih, apa nggih mike dhewe kuwi? Yo. Cek sik. Cek. Cek. Sampun Pak Nenang. Nggih. Nggih. Parikan. Ana wong ayu Heeh. jenenge Lintang. Hmm. Oh, alah ya. Mugi warga Bulu tansah mulya ing gesang. Wah, jan. Jos. Apik tenan nek iki. Amin. Sing demung loro. Sing ndi kuwi? Sing ndi ki? Yo. Lomba wae nek omongan aja ngracik yo. Ora muni. Ora muni mic-nya. Apa nganggo mic demung sing sijine kuwi? Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bareng matur dumateng Kowe iki kon parikan kok malah arep dadi MC to kowe iki? Orang gremeng ki piye iki jane? roh wong ayu Heeh. Loh kok melok-melok? jejere dalange. Alah. Mbak Laras. Disenggol loh, Mbak. Ya. Nah, Terus? ana wong ayu sandinge dalange Heeh. terus Terus? Mugi warga Bulu lancar rezekine. Ya. amin. Nggih, terima kasih. Setunggal melih. Oh, masih ada. Setunggal melih. lagi. Sinten? Dalange. Sing krebab. Sing rebah. Monggo. Oh, kentekan bahan iki piye? Engko tak kirimi nek mang bahan. Cek. Halo. Oh, mike iki. Ngombe ciyu. Wah to. Botole Wah. Sabotole. mugi warga Bulu Heeh. kathah putrane. Min. Oh, jere kentekan bahan kok ya, Mas ya. Ayo. Selamat malam Mas Dalang. Minta lagu rangu buat warga masyarakat Bulu dari Pak Sapardi Jakarta. Oh, Pak Sapardi. Nggih. Jakarta. Nggih niki Rengu ya, nyuwun Mas? rengu nggih. Nggih, matur suwun Pak Sapardi. Niki dilajengaken Nggih dilajengaken Mbak Ika. Mbak Ika. Oh, nggih. Pon, Pak. Napa badhe parikan piyambak? Mic-nya mboten bunyi.
Cek sudah. Panas